diajari nang kene ya akeh mbak-mbak aja ngasini wonengan. Enggak, anakku ning pondok kan wingi ning pondok. Terus iki wis kuliah setahun. Jadi kuliahnya ning apa? Universitas Islam itu loh. UII. Enggak. Kan wingi UIN. ning IAIN UIN, terus UIN. Universitas. UIN. Hah? Enggak, di Semarang kok, Mas. Universitas Undip. apa ya? Umar dulu. Lali aku. Universitas Jenderal Sudirman. Bukan, neng Semarang. Wis setahun iki sih, setahun. Kurang 3 tahun. 3 tahun kan sarjana. Oh, iya, wis lho. Lulus do SAG. Ya wis gak apa-apa nek anake gak gelem dikorbano ben kuliah ya wis tanggane. Ponakane apa sing kena diatur. Anu, nek bojone adikku wis iso nyopir meneng omah supir travel. Ya terserah lah. Iso ya? Ya terserah sampean. Intine sampean iku arek iku kena sampean toto ngono lho, ngerti enggak? Iya, tapi bahasane iki ora ngono. Ya suka gampang nek. Ya makane kan sampean kudu enek dhisik. Jadi dek ngejeng loro. Nek wis sampean tinggal bubar. Iya. Ngono lho, Mbak. Umur Mas, umur iso ora umur. Wong sing nek anakku jek enom sih ya urung enek 22. Nek bojone adikku ya wis 40. Iso gak ada 40, Mas? Lanang apa wedok? Sing lanang iku sopir iku. Lho, nek majikan sampean oke ya musuh wae lho. Oh iya. Sing penting kan majikane sing oke. Bosku juga punya mobil ya. Makane, makane majikane sampean. Saiki iki garek tergantung sampean. Sampean ngomong oke, sampean gak ngomong ya mumet ndase padha ae. Maafan tak ngomong lah. Cuma enaknya itu nganu Mas. Di sini kan aku udah menyadari ya wis lah gaji standar. Cuma kerjaan aku nggak terlalu resik-resik gak terlalu, soalnya kan rumahnya kan nggak anak sing ngambah kan, cuma aku karo bosku tok. Omahe yo resik koyo hotel. Terus ngedusi sing susah kan ngedusi. Soalnya ngedusi kan pakku wangel. Dikon jagong ora gelem, njaluke ngadeg. Ngadeg kok nyampluk tuangane iki wis tanganku dicoakari ya. Iki tatu kabeh iki tanganku iki. Tatu blere-blere kukune iku. Ngerti dusi wes. Mending aku ramangan dibanding ngedusi dene. Terus gak pernah masak, Mas. Gak pernah masak aku nang kene. Tiap hari ngene lho, Mbak. Makan Mbak, aku mbok ceritai apa ae sing apik, sing enak, sing sara, sing ruwet. Nek sampean rawani ngomong nek dicakar kan majikan sampean adike sing gaji kan ya ro. Iki lho kelakuane Masmu. Ngene aku mbok tambahi. Loro kabeh lho, iki lapor polisi kena lho. Kecuali rungokno aku ngomong dhisik, enek wong ngomong gantian nang ngomongnya aja disuwel-suwel sampean iki. Kok angel sih dikongkon ngrungokno sithik kok. Sampeyan lamun ana cerita apik, sampeyan lamun ana cerita ngene, kan nek sampeyan panggah ngeluh bayarane sithik, terus aku iso apa pertanyaane? Lah ya, wayung ah. Lah makane, enggak cuman makanya kita di sini itu kan diskusi untuk memberikan solusi buat sampean. Tetep sing mlaku panggah sampean gitu loh. Jadi jangan aku sampean luapin emosi sampean karena ketidakbisaan sampean, tapi terus akhirnya tidak bisa berbuat apa-apa yo. Aku nggak bisa aku bukan orang yang kayak gitu loh ya. Aku diskusi. Aku nek sampean kongkon nompo ngrungokno sampean ngomong tok, sampean ngomong aku meneng. Sampean ngomong sak dawane dalan aku meneng. Tapi nek sampai nelpone nyari solusi, aku harus bagaimana, harus seperti apa. Nah, aku melok ngomong. Jadi sampai aja ngomong. Aku melok ngomong. Kan kayak gitu tuh, Mbak. Tapi nek sampean cuman butuh dirungokno ayo tak rungokno gitu. Intinya itu sampean kan golek wong sing minimal iso nulungi sampean gitu. Oleh kepikirannya sampean nambah gaji, kegayuhannya sampean iku, cita-citane sampean kan itu.
Jadi semuanya itu sebenarnya sampean itu bisa ngatur, cuman sampean dhewe iku bingung karepe dhewe. Weda-wedi sungkan ra penak. Aja makane saiki kudu gak enek rasa sungkan. Kudu anu ya. Kulit kandel ya. Lho iya, anakku kuliah lho butuh duit. Ngono. Indonesia angel. Golek duit. Anakku butuh, anakku sekolah iki, sekolahe ngene, butuh bayaran ngene. Sisane yo gak apa-apa. Anake tetep diwehi sakmono, sisane tabung lho, kan ngono. Ngono lho, Mbak. Jadi ngomong, Mbak, sampean itu lho wis 3 kontrak cek ngomong au. Mbok dadi wong sing rada berperi kemanusiaan, aja berperi kebinatangan. Oh, basa kantone sewa. Ya Allah, aku berkepin manusiaan lho. Lah wong disakari Pakku ya meneng ki. Lho, mangkane aku ngramut masmu lho. Iku koyo kewan ah. Aku dikerawuki di ngene. Mosok kowe nambahi bayaran kowe kok ya angel temen. Ayo. Duwe ati apa ora sih awakmu? Awak sampean ngomong alon-alon ngono lho kenek dek. Tek gitu. Talah. Mau mandai, mau sowae oke lah. Ngopele Jina. Ya Jin lo. Apa Yijin? Apa Samjin ngono lho, Mbak. Langsung gulung-gulung kok nek langsung aku mbok traktir kopi ambek ndonga, ambek disebul, ambek disuwuk. Iya, jangan khawatir, langsung tak janeng anu. Ambek dibatin sing di ngene, alah Gusti Allah. Kowe ngomong apa? Ya ora, aku ngomong karo Gusti Allahku. Kok nyambut gawe ngene mbok cakari. Jabang bayine si Tuwilan Seng iki muga-muga ora rewel ngono. Sampeyan suwuk ngene jitok iku fu ngono, Mbak. Lho, Mas wong malah kadang tak wacake surat anu kok ayat kursi kok piye nek pas ke di rumah angel ngono kan nek didusi nyakari aku tak wacake ayat kursi. Iya gak apa-apa, ya anjene ngono lho, Mbak. Iku enggak semua orang bisa lho, Mbak. Iya setane ben lunga iki ya Allah, mau di rumah kok nangele aku ngono sampe pengen tak plek sampean tapi ora wani yo. Sebulan ngomong mana sih? Wacakno apa-apa sebulan jitoke no. Ngono. Lho iya lho. Sampean boleh gak percaya, tapi aku yakin. Aku wis model piye ae. Aku soalnya dadi turis iki mlebu apa Hongkong dadi turis iki 23 wulan lho, Mbak. Meh sak kontrake sampean. Ben ketemu 23 bulan. 23 bulan ben ketemu imigrasi jitoke tak wasi, tak wacakno, tak batin, tak gedruk lemah. Tak gedruk lemahe ping 3. Jenenge Bene sisan. Jeneng karo binti. Iki manjur iku. Wis, ora masalah. Manjur apa enggak iku tergantung nek awake dhewe dadi wong perbuatane apik, iku luwih manjur. Tapi nek awake dhewe senengane nyalahi wong, utang ra disaur, ora mandi dongane. Jadi mandine donga iku dari perbuatane awake dhewe, sampean ra nyalahi wong. Sampeyan nanggung jawab wong, sampeyan dicakari ya manut iku mandi, tikel-tikel. Nek ora percaya buktekno des ngono kan. Masalah munggah gaji ki lho sampeyan buktekno. Ayo. Sampeyan wingi iki lho tak waduli. Batino sampeyan batinen. Ngono lho, nang sing gawe urip. Sambat to nang sing gawe urip. Coba nambani anu ngono. Sebul anu ya mbun-mbune. Boleh. Sampeyan gedruk omahe lantene ping 3 ya ora apa-apa. Iki lho Mas, tak critani Mas. Iki jempolku ki mlowek iki lho. Wingi kan ngetoki kuku kan adine ngomong ngene, "Kae anu sisang ketokno kukune." Yo. Lah wong dikethok iki yo angel rak dilempe-lempe, di apa disanjung-sanjung sik. Pokoke kudune iki petreng rayu karo pakku iki, bosku iki. Sak wong ora normal kan. Anu sisang tak kethoki kukune ya, jago delok TV. Lah, kuwi lagi manut tak tok alon-alon.
Baru aku langsung dia mencak-mencak, aku masih ketoi. Lagi langsung gunting iki nyokot nganuku dhewe, jempolku metu gete mancur-mancur iki. Lah wingi aku ngomong karo adine, iki delokanku apa jempolku metu gete iki nganu ngetoki kukune sing sang nganu ditamplek terus guntingnya nyokot jempolku. Iki metu gete tak kei apa iki tak kei perban kan. Ngono yo malah gur ngene tok. Anu aja ngono kuwi ya, Mbak Cece ya, aja ngono kuwi ya. Sono tok kuwi, enggak dia apa-apa. Manut ya, kuaya. Nah saiki wong sampean dhewe ora njaluk terus aku kon kudu piye, Mbak? Kuncine sampean mengo lambene. Nek sampean lambene ora mengo ya gaya apa muyung. Iya lah, Mas iso tak njaluk wis. Ora apa-apa. Sampeyan njaluk iki lho ora dosa. Sampeyan njaluk ora melanggar hukum. Wis ah. Sampeyan njaluk ya ora dipenjara. Ya. Ora enek. Sampeyan ngeluh terus nang aku cerita tapi nek sampeyan enggak berbuat ya padha ae. Iya kan? Masa aku kudu nyantet? Kan ya gak mungkin. Masalah muni wong Hongkong iki tok ngok, nek sampean gak ngok ya wis. Wong nek iso dhuwit sak sen sak hoji ya dijaluk kok. Iya. Ngono lho, Mbak. Ora masalah, ngomong alon-alon. Ya, jadi aku aja sampean ceritani kerjane sampean sing begitu luar biasa. Kerja sampean wis pengabdiane wis gak kurang-kurang sakmono. Menurutku saiki tinggal lambene wani mengo ora. Yakin aku, yakin sampean sambat sampean donga sampean mengo cair. Minimale 2.000 lah. Cepet-cepet long servise barang metu. Iya gak apa-apa. Sing biyen aku dikeni Mas, sing aku pastikan dhisik dikeki yo 21. Lah, apa meneh? Asline sampean iki sampeyan iki ngrejekeni asline. Cumane sampean ae kadang-kadang sing insecure, keweden karepe dhewe. Ngono lho. Wis, mari ngomong karo aku muga-muga wani cair 2.000 bayaran 7.500 ora elek 6.700 6.500 wis ben tambah semangat sampean ya. Iya. Pokoke gitu ya, Mbak. Ya wis pokoke sampean iki wong apik, wong hebat. Wong dongane wong terzolimi iku, Mbak, iku makbul. Mangane sampean donga sing akeh. Sampean dikrawuki sampean sabar, dipentungi sampean sabar, iku kan terzolimi. Karo Gusti Allah iso dibalekno makwet ngono kan. Iya. Terus aja lali karo aku ya ngono ae. Ya kopi-kopi sak gelas apa tape goreng ambek gedang goreng gak apa-apa aku gak beres. Aku enggak eman. Gak sing rawet aku, gak sing kudu pizza, buffet alah gak tape goreng karo gedang goreng karo kopi wis bahagia aku, Mbak. Iya, ayo lesehan nggone kos BP kono. Iya, nang omahku cangruk guyon-guyon karo nggawe rawon ambek sampean kan yo. Artinya kan aku itu seneng dibagi bahagia ngono lho, Mbak, asline. Ora duwe aku iki. Nek minggu sampean sok ning kok kos BP kono kan? Wis ning maksudnya nggon wis nanti Mbak. Wis gak ada masalah. Sing penting sampean wani ngomong ya. Sampean karo ikhlas, sampean lho wong wis ikhlas, wong wis apik, wis sabar-sabare wong. Kudune sabar aku. Gusti Allah iki wis ngerti, cuman ikhtiare kurang saithik ngono. Ikhtiare aku masak wis ikhtiar lho. Aku nek kena salat jare waktu ya, Mas. Rungokno. Ikhtiare iki saithik iku ikhtiar ngomong. Iki kan saithik. Memang iku saithik, Mbak. Sabar ngono lho ngomong. Kur kendel ngomong tok wis. Ku nek wis mari kendel ngomong, mulai sampean kenyih. Ngono. Ngono ora apa-apa. Ya, semangat pokoknya. Ya. Yakin sampean apik aku sing ora nglakone yakin kok bakal ditambahi sampean.
Yakin, yes. Yakin, aku yakin. Keyakinanku gak oleh ndisiki Gusti Allah. Keyakinanku itu 85%. Dia tidak akan keberatan. Wis, ngono ya. Oke. Sehat selalu buat sampean, tetep ya di batin, tetep diwacakno, tetep bersabar, tetep ikhlas kanggo sembarang kalire. Gusti Allah mesti ngowe dalan ge sampean. Yakin. Paling aku ngenteni gedang goreng apa tape goreng karo wedang kopi. Wes. Kopine mau sasetan, nek sasetan aku mencret soalnya. Oke? Kopi apa? Aku punya loh. Kopi 1 botol 1 toples itu lah aku duwe. Kopi nang di kopi apa? Kopi apa aku enggak tahu tak ambil, Mas. The Blend 117. Oh. Itu mau kopi ngombene piye yo? UCC ya gak apa-apa nek sampe nek gak iso ngombe aku iso ngombe kopi iku. Oke? Gak iso ngombe aku pengen iki. Yo, aku iso ngombe iku. Pameran ngene lemariku ngono. Aku iso ngombe iku. Heeh, sampe enak aku ora apa-apa. Aku gak njaluk lho ya tapi. Oke? Kopi ngene iki lho. Kopi apa? Kopi apa jenenge ngene? Aku seneng tuku, marah tau tak nggo. Tak tau tak. Gon rene nek tuku. Aku pokoknya duduk sasetan lho ya. Ora, aku sasetan nek tuku sing kopi nganu kok, kopine wong kene sing biru kayak gunung, gambare gunung kan. Aku nek sasetan mencret. Ya. Semangat Mbak, sehat selalu buat sampean, sukses buat anaknya, lulus kuliah, yang satunya nanti nyusul kuliah juga hebat. Dan sampean iso leren. Ya. Nek iso sing wedok di nang Jepang. Sekolah nang Jepang. Alhamdulillah. Yo Mas, aku pengen anakku kan pinter juara 1 terus sing SMA iku sing wedok. Yo kon nulis engko tak kei info beasiswa nang Jepang. Dia suka gambar kari kartun, juara 1 kari kartun, gambar-gambar Jepang itu loh, animasi itu. Bagus. Engko tak kenal adikku ah. Sopo ngerti adikku kesemsem ah. Adikku kan nang Jepang 17 tahun. Anakku manis. Adikku 16 tahun loh. Nukokno sampean sembarang kalir iso ngunggahno KJ budal. Ben sampean anakku jurusan malah STM, dia STM. Sing wedok. STM pembangunan. Sing wedok malah. Saya pinter. Iya. Wedok sekolah STM. STM. Keren. Oke, kita bawa ke Jepang nanti. Jurusan komputer. Ya, anaknya nanti kita bawa ke Jepang lah. Oke, yo. Di sekolah no, ben dia sukanya model-model Jepang Korea kok. Dia nanti di sekolah no. 1 kemarin. Hah? Kau nonton kontenku? Kau tak kenal adikku. Iya. Aku nggak boleh dia mainin sosmed tok. Nggak entuk. Dia kan cantik, aku wedi nek enek apa-apa. Lho kan sampean roh aku, sampean kenal aku. Mosok aku nge koyo ngene, adikku malah tambah keren. Iya, enggak. Cuma aku kan membatasi jangan main sosmed yang apa-apa sithik-sithik. Gitu loh. Adikku S1, S2 Keio University ya. Beasiswa, gak bayar belas ibu bapakku. Anakku yo Mas, anakku alhamdulillah pinter iki sing cilik dhewe. Ya wong sampean apik ya pinter. Makane dipethokno wong apik pisan. Ora dipethokno wong apik, dipethokno wong ganteng sak donya. Kan ngono to. Iya, dia pinter gambar. Gambar apa wae iso. Engko tak duduhi, engko tak kirimi Instagrame adikku. Adikku ya pinter gambar. Jago. Pol-polan. Iya, iku animasi kok pinter ya, aku juga heran. Padha adikku yo ngerti kartun, makane sekolah nang Jepang koyo adikku. Nanti tak tanya. Adikku ket SD ku biyen senengane ndelok Sailor Moon. Terus Sailor Moon ya. Nah, nek sampean zaman biyen sampean ngerti terus habis itu Sailor Moon. Nah, senengane gambar Batosai Samurai X. Iya, yo padha anakku gambare yo ngono-ngono kuwi. Animasi ngono kuwi. Apa dijodohno pisan?
Iya, wingi, Bu, aku juara 1, Ibu. Ngono. Gambar apa, Bu? Iki gambar iki. Lah kok pinter men yo aku tak karo adikku. Kok iso men ya? Para tong gambarno kok iso men gambar yo gitu. Makanya nanti di sekolah nang Jepang, sampean kandhani. Sampean kandhani judule kon googling Tokutei Gino. Tokutei Gino. Apa Instagram? Nah, sampean eling-eling Tokutei Gino. Nah, suruh dia cari tahu. Nanti dia kursus. Iya, itu apa? Instagram apa Facebook? Yo, Google. Tak buka ya. Tokutei Gino, Google. Jadi dia suruh belajar. Kalau dia mau dia mau les. Tokutei Gino adalah gitu. Sampean ambek belajar-belajar oh. Oh, status visa izin tinggal bagi warga negara asing di Jepang. Nah, siapa? Pemegang visa SSW dapat bekerja di perusahaan Jepang dengan hak dan kewajiban. Oh, ini. Kontrak 1 sampai 3 tahun. Bisa diperpanjang 5 tahun. Mantap, Pak. Iya. Tokutei Gino Safa Jaya Anugrah. Iku ya? Bukan. Itu PT. Jangan kita bahas Tokutei Gino ya. Cara-carane boleh, tapi gak harus. Nanti lewat kita aja. Saya juga mau ke Jepang. Oh, ini artinya ini toh specific skill worker. Nah, SS. Specific skill worker. Nah, jadi kan spesifik. Makanya nek anak sampean kan spesifik kan iso kartun, iso gambar. Worker. Makanya sekolah dhisik. Nek adikku biyen kan ITB. Nah, kok anake sampean langsung di sekolah nang Jepang ae. Anakku nganu Mas, STM pembangunan 1 negeri tanpa bayar persen pun kemarin. Nah, makane nek dhek kelas 1, kelas 2 kan kok bijine iso dilumpukno. BE iso langsung. Iki kelas 2 saiki. Lah iya kan bijine enek dilumpukno. Kok iso ngajokno beasiswa ben S1-nya nang Jepange gak bayar. Iso iku. Iya. Berarti apa? Sing dikumpulke apa iku? Yo, nanti kon nelpon aku lah. Iya, dekne juara terus ya Mas anakku iki. Aku tak kon nelpono terus tak telepon adikku. Kira-kira golek beasiswa S1 nang kono iso apa ora ngono. Makanya kan anakku kemarin negerian STM pembangunan 1 lho Semarang lho itu terfavorit 1 Semarang. Wis ora usah. Ora usah dibanggakno. Saiki kan carane. Sampeyan kudu ngurungokno aku. Mau model piye nek gak ngerti carane ya gawe apa. Kan sing penting saiki carane. Wong sampean iki tak screenshot. Wong sampean ngomong karo majikane wedi yo. Ora ngerti carane piye. Iya, tapi meneng-meneng aku iso kok, Mas. Meneng-meneng aku iso. Nah, makanya sampean juga enggak salah. Aku kan juga enggak goblok-goblok banget. Aku juga SMA. Aku ora muni goblok, sing muni sampean dhewe ya. Aku ora muni, aku cuman ngomong. Nek sampean iso, nek sampean oke, sampean ngomong dhewe. Nek sampean kok iso ndelok YouTube Tokutei Gino bagaimana jalur mandiri. Jalur mandiri ke Jepang, anaknya sampean iso. Kok anaknya sampean begitu ke Jepang? Rungokno aku ngomong, aja aku ngomong, kudu ngomong. Sopo sing ngrungokno? Iya. Jadi sampean nanti sampean ndelok YouTube, ndelok Google, ndelok sembarang kalir, belajar cara mandiri. Nah, nek wis duwe gambarane cerita karo anake, ya. Anake tertarik, anake oke, tak golekno info. Sekolah nang Jepang, kok aku takon adikku ya the best. Oleh duit saka ngene Pak Bupati 5 juta sumbangan ge sekolah. Cuman sekolah ITB bayar, tapi S2, S3-ne gratis nang Jepang. Nah, engko nek iso kan digolekno sing gratis. Soalnya adikku kan ket SMP wis kepingin sekolah nang Jepang, jadi golek beasiswane ket SMP. SMP gak keterima, SMA gak keterima.
S1 gak keterima, baru S2, S3 keterima. Saiki nang kono dek. S3 ya. Iya, 17 tahun. Iku sitok engkas sekolahnya profesor, tapi dek gak gelem. Wis, buke. Iya. Iku buke njaluk. Tapi cita-cita aku kok guru, dia ngomong guru, apa dadi guru Bu itu. Ya ora apa-apa. Dadi gurune mahasiswa kan dosen. Iya, dosen S2, 4 tahun meneh. Engko nek wis nang Jepang ora usah mbayangno pengin balik Indonesia dadi dosen, wis nang kono, oleh bojo kono. Sampeyan bahagia, kaya ibuku bahagia kirimane nang ngone anake nek dobel-dobel akeh. Amin ya Allah ya. Lho iso. Aku ya jane pengen balik Mas, nek kene wis suwe tenan tahun. Iso. Tinggal Iya. sampean ae, aja ngeyelan. Nek dikandani nggugu, manut. Oke. Iya, aku wong manut sih. Nah, lah iya nek bicara soal pendidikan ayo. Karo aku. Sampeyan nonton kontenku kan? Kontenku kan sampeyan kan yo iso biji to. Menungsane kan kena dibiji to, bener enggak? Iya. Makane ayo ditoto bareng-bareng untuk kehidupan sampean yang lebih baik di depan. Aku yo lagi ada program ini, kepinginnya ada 2-3 bisa kasih beasiswa untuk anak-anaknya ibu-ibu TKW di Hongkong untuk bersekolah. Kelas loro anak. Makane justru wis kelas loro kon mulai les. Sampean ketik JLPT. Nah, sampean ketik JLPT. Nah, dia suruh belajar itu untuk tes JLPT. JLPT sama apa iki? JLPT 2023. Ya. 2024 juga nggak apa-apa. Pokoknya sampean kudu ngerti. Oh iki Japanese Language Proficient Test. Nah. Nah lah yo. Piye? Apa gak aku wong pinter? Apa gak sampean tambah ketularan pinter? Iya. Aku nulari. tukang buka Google lho, Mas. Aku tukang buka Google. Lah iya sampean buka iku. Habis iku kok sampean golek cara mandiri sekolah di Jepang. Iki macam-macam ya, persiapan JLPT Nah, iku anake sampean kon persiapan mumpung jek kelas loro genah iku. JLPT masuk, TC iso N4. Syukur-syukur dia bisa N3 karena dia pinter, N3 atau N4 baru bisa dia dapat beasiswa. Terus iki program studi sastra Jepang. Nah, boleh, wis terserah. FPU link and cara pengumuman hasil JLPT. Nah, mulai di googling sampean sinau cerita nang anake. Jadwal pendaftaran. Nah, ngono. Pokoknya aku kepingin anak-anake mbak-mbak. Nah, iki ngene iki apa iki? Iki sing Japanese section conducts MOOC language test for student. Wis pokoknya sampean pahami. Ya, sampean pahami. Sing paling penting sampean ngomong majikan kon ngundhaki gaji, oke? Wis, marang ditoto anake. Engko nek bingung neh telepon aku. Sip. Sak jam lho awake dhewe wis ngomong, wis swidak 1 menit lho. Mosok? Lho kok mosok. Ngomong ambek aku yo gak enek entek bahane, selalu. Lho Mas, mbak aku sedina wae yo enek wektu nek kon ngobrolne aku basis nek ngobrol. Iya, marang ngono HP ku mbledos iki kamerane ngomong karo sampean. Kok masuk nganggo kamera? Lah iki nganggo kamera lho. Loh. Lah aku tak rekam kan mlebu YouTube, Mbak. Piye sih? Ayo, aduh YouTube ya. Lah. Bendino Mas, tak rungokne iki nggokmu, nggone sampean iku karo Mizuni. Sampai keturun-turun jam 1 lagi tak pateni. HP ku sik panas sih. Kita pateni ya. Nah, makanya kan kalau belajar kayak gitu kan aku juga semangat ngasih motivasi. Karo generasi penerusnya sampean. Aku sing iku lho. Ya. Pengen aku. Engko nek anake sampean sukses nang Jepang apa ora aku guyang-guyu oleh pahala saka Gusti Allah. Iya. Sing tak golek Mas. Anakku lanang iso ora?
Yo iso, kabeh iso. Sing cek kuliah, tapi kuliah agama dek khusus sih. Iso, malah nek dek iso tahfidz, iso hafiz Quran, iku dadi imam masjid nang Jepang. Ku bayarane 15 juta. Masuk Mas, ngene lho Mas, anakku kan iki kuliah. Tapi dia magone cek teng pondoke sing biyen, dadi dia nyambi kadang kon ngulang santri. Yo gak popo, Bu, wis terserah. Nanti nek ilmu agamane dhek keren nang Jepang, nang Jerman, nang Prancis iku akeh imame masjid. Tinggal dhek iku isone bahasa apa? Nek bahasane kono dhek iso tambah keren. Ya bahasane kuwi engko yo. Yo aja ngomong bahasane kuwi kan jek enom jek iso belajar. Wong sampeyan sing tuwek diajari nyambung, enek JLPT iso ngerti, Tokute iso ngerti, apa meneh mereka. Makanya nek sampeyan iso ngerti kan sampeyan iso ngarahno nang anake. Lah engko nek anake uripe penak, gajine gede, sampeyan kan ongkang-ongkang nang ora nyawiki majikane, ngethoki kuku, ngangkati majikane nyurung-nyurung. Anake wis ngekeki ngirimi loro-lorone saka Jepang. Ya wong tuwa kari ndongake. Lah, jadi anake nang luar negeri loro kaya aku ambek adikku nang Jepang, aku nang Hongkong. Ora ya bapakku guyu-guyu, setoran lancar. Ora dolen sampai masuk angin kerokan. Iya, Mas. Kakean dolan-dolen bapakku. Tak ngomong anakku. Ditoto dari sekarang, mulai sekarang disetting semuanya. Jadi nanti iya. 2-3 tahun sampean wis iso entuk hasile. Ngono lho. Iya, Mas. Heeh. Malah pikir ngene, kok nek wis umur 50 wis pengen pensiun. Nah, wis. Ayo nek masalah ngene iki tak tandangi jembar rombo. Bila perlu sampean nyangoni tikete. Nyangoni. Aku nafsu iki sing anakku Jepang. Sik, sampean rungokno, sampean nyangoni tikete dhek tak ajari ya, ketemu nang kono tak duduhi sekolahane. Lho, kurang penak piye? Heeh. Lah terus nek saka iku ning Semarang cara-carane piye? Ya kongkon golek les-lesan ae yo. Aja golek kerja, aja BLK, tapi les-lesan basa Jepang. Apa ki hidup naker? Enggak. Ojo, wis dikandani ojo, les-lesan. Oh, les bahasa Jepang. Iya, wis les-lesan ae. Ora usah golek les privat. Heeh, aja pokoke les-lesan, wis kumpul karo kanca-kancane yo gak apa-apa pokoke les-lesan. Aja sing privat larang, les-lesan biasa ae. Wong pinter iku gak perlu di privatno gak perlu. Sing biasa ae dhek wis iso ngikuti. Nek ning Instagram ki aku berteman karo wong sing iso ngeles-ngeles sih, Mas. Iso apa ora ngono? Ora usah, wis kongkon offline sik. Oh, offline ya. Heeh, nang Semarang kok alon-alon. Engko sinaune belajare kursusen langsung nang Jepang. Nek perlu langsung oleh beasiswa. Iku sing paling penting koyo adikku. Budal nang Jepang oleh beasiswa tak sangone ambek ibuku utang aku dhuwit 5 juta, njaluk aku gawe ngekek adikku ngomong, "Wis gak usah dibalekno, Bu. PN dhewe aku wis nggo dhuwit dhewe." Lho. Ora yo nangis wong tuane. Wis golek-golekno sangu ternyata sangune dibalekno PN aku wis duwe dhewe. Lho, ora bangga wong tuane ngono. Ya bangga. Wis atus slow. Nah, masa depan itu masih panjang. Ngomong sama saya lo yo. Kalau ngomong sama saya lo ya, ini sampean nggak dapat kalau ngomong sama orang lain. Iya. Sing asli aku wong yo nangkepan no, Mas. Makane disetting ya, diatur mulai sampean cari tahu JLPT, mulai cari tahu Tokute Kinou, mulai cari tahu bagaimana ya kan, bagaimana sekali lagi bagaimana mendapatkan program beasiswa kan gitu. Terus bagaimana mandiri. Iya, mbek belajar scroll diwaca kok pelan-pelan diomongno ngene genduke, Nduk. Adik, gini. Kok mama punya, kok ibu punya, kok bunda, kok ibu bisa tahu begini. Ya, pokoknya
kamu siap ya, kamu cari les, nanti kumpulin nilai-nilaimu jangan sampai turun. Nanti kita cariin. Oh, ini UDI ki Mas. Ya, Education University ki, Bang. Itu edu. Kalau edu itu biasanya Australia. Oh. Wis nanti tak kasih linknya lah. Adikku kan wis nang Jepang. Jepang kok Mas iki ya edukasi kan program studi pendidikan bahasa Jepang S1. Wis terserah lah, intinya pokoknya golek les-lesan nang Semarang sing cedek omah. Ora usah ado-ado. Oh, iya. Dan dia belajar dulu, mengenali dulu. Nek masalah buku apa dibiuki adikku ya di buku akeh. Mbak Yuku tahun depan juga mau coba usia 44 loh. Katanya nyoba kursus nang Jepang, bayang no. Cik gak nyerah. Nah, aku iso ora aku. Aku iso ora mlebu Jepang. Sampean iso, tapi anake sampean kok wis dadi permanene Jepang. Sampean oleh dolen. Iya, aku rono nganu wae turis wae. Iya, sampean rono iku ingo-ingo. Wis ta? Iya. Engko foto karo aku nang kono. Iki lho. Heeh, Sing ngandani aku, wah aku lah tambah seneng bahagia. Oh, aja diomongno saiki engko ambek malaikat gak dicatet. Jadi ben kebukti dulu, nek wis kebukti baru aku menang. Jadi aku kepingin anak-anake mbak-mbak yang ada di Hongkong ini pelan-pelan kita geser ke Jepang. Nek anake iso budalan Jepang, ibu iso langsung leren. Iya, Mas. Langsung leren. Boleh gaji 20 juta, 27 juta, 26 juta. Orang tua hidup manis. Ya, itu harapan saya. Makanya dari sekarang kita set up. Mulai sampean, muga-muga dan tetap kita ngobrol, oke? Aku tak ngomong karo anak, aku tak cerita engko sore. Oke? Yes. Wes cukup. Sehat selalu. Oke, Mas. Semangat ya, tak tunggu. Amin, ya. Nek sampean mau kesini silahkan, ayo ngobrol boleh. Kalau sampean ternyata bisa sendiri ngomong sama majikan yuk tambah keren ya. Bismillah. Oke. La wala quwata illa billah. Tidak ada kekuatan yang bisa kalau Gusti Allah berkehendak. Oke? La haula wala quwata illa billahil azim. Nah, wis, amin. Wis pasti bisa. Oke? Sehat selalu. Matur banun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman semuanya ya, apapun itu ceritanya, wis panjang kali lebar, semoga kalian sehat dan tetap semangat, dan generasi berikutnya kita akan sambut dengan meriah. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.